Lah oke, ngopo teh aku mangke ra nggo pancing. Apa mulai sik nggo pancing kan bocak lagi bisa. Di saat enek itu manuk kasih. Sitok-sitok enek lho. Dian. Diseraku yo ning kene gini yo buah diundut apa ya? Kawan iki beneran. Oh iya nek cangganteng. Wes kok ngendi cangganteng? Rene ya. Dadi nama sing kok dosa lho. Dosa piye to iki? Maksud mulokne aku cangganteng ki kepiye to iki? Lah aku ki ngelem kowe lho, ra kowe ki piye to? Ngelem ki ora ngono kuwi. Lah piye ra? Oke, sawangan raiku ke. Wah iya raiku wing kaya ngono pamerne kancane. Lah gine ero iki. Ora ra, kowe emang nek mlaku saka kono wis kok ngendi ra? Aku mangke ngetiwak ning kono to wis gede-gede. Lah aku ke anu aji kok pancen. Lah tong wae ketemu kowe. Lah kowe ke duwe pancing, ora? Lah kowe ke ra duwe pancing ki arep mancing gua apa ngen-ngenmu ke? Yo gampang nyilek-nyilek lek ndolo no. Bangsane lek ndolo Mas Jas ki ora tau ketok ning sosmed ki nganti ra. Tek kok malah nyawang apa to ra? Kel nek wong mau tek karo ngadeg. Lho ayo nek tiba piye ke engko? Lek nek perahu ki karo linggih aja karo ngadeg. Iki tak tekoki bangsane lek ndolo lek Jas ora suwe ra ning sosmed ki nganti tek malah. Aku kayak ora ngerti lho Mas. Kan di paramu kayak dari ora ketara ning sosmed. Biasa no wong sibuk padak le. Wis ora usah ngomong wis. Kok salah iwae dintakne wong ngapal mang wis kae. Ini ayo. Yo, pikir mogok wae. Kapan ular waras iki. Janjane apa meneh? Mogok gonta-ganti wae. Nyambut gawe malah ngreweli. Marayu mureng. Selah ndengah yo potol pire apa piye jero iki. Jenenge ragat meneh. Piye iki? Arepan iki. Belah gelondongane jedul. Wah, lah pit rewel wae, ganti pit wae. Dol wae wi. Jane aku kangen lho Jas. Karo kowe iki, ora tau jedul nek sosmed iki. Tapi ngger ketemu kowe tak aku kudu mureng iki piye iki? Tenang bolo aja mureng-mureng ya. Tenang patakmu kuwi. Kowe ngopo rene? Mbok ngewangi iki timbang dhewe mureng aku. Lah rumangsamu ki aku kon ngewangi kowe ki aku po iso apa piye? Lah kene ki ora iso apa-apa tek kon ngewangi. Nek kira-kira ora iso ya digonyang bengkel kono ora diwek-wek dhewe ngene. Kon nggon nyang bengkel iki kon bayar nggo jemput apa piye? Karepmu kowe, ngen-ngenmu kowe. Biyo-biyo lah nek servis bayar nganggo jembut ya duitku tak servis ke wingi-wingi wong ya aku ra duwe duit. Jembutku wong dawa-dawa iki. Ora, kowe engko nek ngecet tah gerang. Tak loli pikulan telakmu ta engko. Yo, iya Kang. Denge mbok loloi sanye urung kolu kok saiki ditambahi duit. Ora, lah kowe emang janjane niatmu rene ngopo to, Jas? Ini lho Kang. Jagongan ki yo madhep rene ora kok utik dhewe ngono. Iki jenenge ora jagongan. Ora ngajeni bocah iki jenenge. Piye-piye bayi wingi sore njaluk diajeni iki kek. Ndasmu kon ngajeni pira? Yo
ngene iki lho Kang. Menghargai maksudnya ki. Ora kok ndasku payu ngono ke ora. Lah nek ndasku payu ya nyate ndasmu luwih larang sahabat. Lah piye maksude nek ndasku luwih larang saka ndasmu iki? Lah kan apik ndasmu Kang. Ndasmu ki iso dipajang ngendi-ngendi. Lah kan ndasku ora. Ora jas, kowe iki tak rasa-rasane gawe muring aku to kowe iki. Yo ora. Rumah sangu ndasku pajangan ngono Yo piye? tenang iki gojekan iki, tenang. Iki lho nek ndoloke ning omah Mas Jos. Akur lho. Heeh. Nah, yo ngono akur karo sahabat ke. Akur lambemu kuwi. Sorry no kene kan akur. Wih, sik iso sempak men wong loro ke. Sempak piye to rak karepmu iki? Lah iso bareng iki. Kompak kudu sempak. Reo kek lungguh ngene daripada kowe di loloi pikulan kaya aku. Tujuanku mangke to. Ora teko aku ke. Aku diketak. Sabar to Kang, iki cacilik. Mosok cacilik ambek ketake ngono. Rene iki matur, apa tujuanmu mang? Wong kene ki arep ngomong mendak wis mbok getak. Kepiye to lek iki? Wes ra aja maneni karo wong tuwek. Wong tuwek ke batang saumpamane ki. Piye? Muni piye? Ora ya bener to Kang. Bener lambemu kuwi, batur padane batang iki piye arepe? Iki gara-gara kowe lho, malah emosi to lek ndolo. Dadi iki rene ki garani le pancen Mas tek yo digetak-getak. Ora grenang-greneng. Padane kene ra krungu apa piye? Ngene ya lek aku tak matur ya. Kowe wae Jam sing matur, sing tegas iki. Ndang, daripada kancamu kuwi kemare muring wae kuwi. Aku ki rene karo wong Taliban iki to lek. Aku ngomong lek. Lah iya, jekeke kowe mang tak kon ngomong ket mau to Jam. Sing ngakon pelayan sapa yo nan kuwi? Lah yo iki tindak melu-melu ruwet ki ngopo to, Jam? Aku ki karo wong Taliban ki kangen kowe-kowe kuwi lho lek. Oke nek ora tau judul ning sosmed ki ngandi. Aku iki jane karo Kang Dolo Sik iki. Jas. Kuwi mang wong endi? Wong Taliban ngendi kuwi mang? Iki ki asline ra kakek saka wong Taliban lek. Taliban kan gitu Kang. Lah mbah, ngendi kuwi Taliban ki? Mosok kowe ki ra ngerti lek ukur Taliban ngono ki. Lah jekeke pratanggamu iki, tek wong Taliban ki. Iki ki tanggaku lek asline wong Taliban. Olah Taliban ki wong ngendi kuwi asline? Taliban ki ngendi kuwi? Lah yo jelas no. Lah iki lho lek delokan wajahe kerak. Kilo ke. Iya aku wis ngerti. Nganti umur awe nyawang rupamu. Lah ning sing dimaksud Kang si sapa? Nizam ki mang kepiye teh iso disebut Taliban ki kepiye? Lah kan Taliban lek. Lah nek tali rapi ayo enek ijo, ireng, abang, biru, putih. Oh, berarti sing ireng kuwi mah Taliban. Lah yo kuwi lek sing tak maksud. Yo Jam, tak kira apa? Nganti Kang. Aduh lek ndolo teh. Cikok pacul. Ayo lah piye kowe? Ambang apa lek iki lek? Lambe dirungane kan kowe. Ada orang entuk panca, Mas. Lah iya malah entuk patun.